الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. سورة خير المهدوب عليهم وعلى الضالين. Terus niki napa niati nggih dewe Mu'adz bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'adz bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh, ayo rene moro aku, ayo do iman bareng-bareng. Terus ngaji kados ngeten niki termasuk nambahi napa iman. Terus niki sing dadekno kowe amen dikritik kafir. Dadi kaum Nabi Ibrahim nak ape mangan iku panganane didakok bindire napa? Berholo, ben barokah. Engko ana es berjejer berholo dipangan. Nah, nek iku ya sirik tenan kok dijejelo napa? Dijejer apa? Berholo. Nak tradisi pesantren itu dijejer kiyaine diwacana kalimat tauhid mana? Mulane ge cocok ra cocok tetep aja darani kafir. Kena ra cocok komentare kurang pegawean. Mesti ape mangane kok ribete ngono. Tapi aja komentari napa? Sirik. Mergo sing sirik iku panganan tidak kok pinggiri berolo yang dipertuhankan. Nanti ngadat-adat pesantren kan tidak kok pinggiri kiai ben barokah untuk kiai. Sinti wajah kalimat tauhid warani kafir itu jelas keliru. Kue nara cocok munia kurang penggawean. Tapi mangan kok ribet deh. Malah kalau nanti ditanggleti kalian tiang lucu tenan. Kan nah ada acara tertentu kan dari kan maulai asal diwasal kan itu dungane mangan bapak jan mergo sampe tau mergo agar acara baru maulai asal wassalam terus iku apa mangane metu terus dianggap dungane apa amun iya sauni uni mu yo yo seripet yang bisa wong raya serasa debat seripet jadi sing kafir ben kafir sing Islam ben apa Islam sing kritik ben seru dunia ben seru. Kang ngono rada kegiatan no. Memang api aku dulu sing kritik. Ben apa gitu? Tentunya ben podo sereten ya. Dicara ilmu tasawuf itu kemapanan itu harus ada yang kritik. Tapi orang niat geding, tapi ben urip uga nyaman be makhluk. Ngono nek nyaman be makhluk balik ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau ning sikamen apa patah, kamu akan sakit karena gesekan sosial. Kenapa kamu dibikin sakit? Supaya tidak nyaman dengan makhluk. Kemudian balik ini Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah balik itu terus kita hanya nyari ridhani Allah ta'ala. Ridhon nas ghoyatun la tudrak. Kepengen disenengi angger wong itu satu cita-cita yang enggak akan kesampaian. Karena tadi bertamu gak ono mangan-mangan kesane iku koyo ora tamu. Amen mangan terus koyo tamune kelaparan. Teko-teko utawani mangan bengune wong kelaparan tapi. Atau begini, kamu hormat tamu itu benar, tapi dosane ya akeh. Kowe nyentaki candalem pembantu. Akhirnya ganjarane hormat tamu iku 10, nyentaki pembantu mbek bojo dosane 20. Pemene nak duwe utangan tambah akeh meneh dosane. Sing kok ben ana hitungane dhewe-dhewe kok urusane pangeran. Terus ana apa dalil-dalil sing sepihak ngoten ora usah diimani nggih pokoke kunane kuno iku agama ini sudah napa nggih pun ngoten iku pun melahirkan salah paham. Karena manusia itu suka istiqlal birra'yi, suka ngikuti pendapatnya apa sendiri. Jadi manusia mulai lahir itu apa istiqlal birra'yi apa ingin mengikuti pendapat sendiri. Malah ini cara pikirannya Qabil kurban itu nganggu buah-buahan. Ben malaikatnya penak karek mangan. Habil nganggu wedus. Mergo dikongkon pangeran wedus. Jadi Qabil enggak realistis. Malaikat repot nyembelih barang ngelulangi macam-macam. Nah di sini kurban sing ditompo itu ono napa? Api dari apa? Langit korban sing ditompo diambil api tak kuluhun nar no if koroba kurbanan ukurannya sing apa tak kuluhun nar apa dimakan apa api pikirane Habil karena diperintahkan kambing ya kambing isra dipikir Qabil realistis sakake malaikat dadak apa nyembelih ngulangi terus bakar dadi sate klatak keribetan apa keribetan terus dene buah we
karena instan apa? Instan. Ya tapi itu tadi apa ya? Ya sudah seperti itu. Beragama itu ya angel-angel gampang ya. Masih jelas pastikan nak tradisi sekarang sesajen nih gue sawah nih gue apa gue nak rasa seneng ya semuanya wae rasa seneng tapi ojo arani kafir karena dulu yang sampai sirik itu memang dijejero berholo eling-eling wah jelas ya wataroku to'amahum inda asnam asnam mana nih berholo jadi yang memang sampai kafir itu karena dijejero berhala dan berhala itu diyakini sebagai memberi apa barok barokah za'amu at-tabarruka alaihi ngira kalau itu barokah. Kalau sekarang kan enggak, orang yakin makanan itu barokah karena sudah didoakan orang banyak dan doa itu minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dituhankan juga Allah Subhanahu. Maka kemungkinan kafir itu enggak ada. Tapi kalau ada yang komentari kurang penggawean ya nyatane ya yo mesti ribet. Tapi sing anggap ibadah nggih monggo wong iku wiridan sing gak cocok ya monggo wong niki bebas mawon lah. Sampeyan nak ketemu pangeran kok cocokan. Pangeran takoki bener pundi Gusti kula mek niku. Kowe bener bener elekmu luwe akeh. Dadi serah ono pengaruhe no. Faida roja mongko nalikane bali sapa kaum Ibrahim akalu mongko mangan sapa kaum Ibrahim ku ing toam mergo wis dijejerno napa berhala terus dikira itu sudah baru barokah waqalu lan padha ngucap sapa kaum Hud Said Ibrahim maring Said Ibrahim ukhrut mana ukhrut mato sira mana sertane kita fanadara mongko ningali sapa Nabi Ibrahim naturutan kelan sak peningalan finujum ing dalam perbintangan ihaman krono ngekei pengertian ngekei salah cipto nagi ekonomanan ya menopo bak ya apa bak ya ihaman krono ngekei salah cipto lagu maring kaumihi anahu satemni Ibrahim ya atam itu iku percaya sopo Ibrahim alihah ing atase nujum liya atam itu supaya tetanggenan sopo ngekehu ing Ibrahim fakala mokodawa sopo Ibrahim ini sakim ini satemni ingsun sakimun iku loro alilun tegesi berpenyakitan esa askomu tegesi bakal loro ingsun fatawallahu mongko padha mengu mengabaikan sapa kaum Uhan usang Ibrahim ila idhim maring hari pesta besare kaum mudirina hale sing bergegas kabeh manane mungkur kabeh bergegas kabeh faraqo mongko menuju sapa Ibrahim malah tegese menuju sapa Ibrahim fi khufyatin ing dalam samar ana kiye semanane khufyah sami khufyah khufyah manane sami ila aliyatihim maring pangerane ila alihatihim maring pangerane kaume Nabi Ibrahim waya te aliha asnamu pira-pira berhala wa indahala niku ana sandinge asnam atau amu te ana panganan faqala mongko dawuh sapa Ibrahim istizaan halingenya ala takulun mbok yo mangan sira kabeh mesti berhala-berhala ing pinggire panganan kok kowe meneng ae bocah kok goblok ngene falam yantiku mongko ora padha ngucap apa berhala berhala kok takoki faqala mongko dawuh sapa Ibrahim alakum latantikun bocah ditakoki kok meneng ae falam sujib mongko ora jawab sapa berhala sekaruan warang ra jawab mangkel Ibrahim dijuwotos. Dadi Ibrahim ya kacau tenan cara ora nabi ya kacau. Wong karuan brolo takok iki gak mangan, wong pakanan akeh ra mangan. Takok ira jawab, ngenyek wong tuwabok. Ibrahim ku sakti. Jotos brolo iku pecah. Nah kowe kan tanganmu sing rusak. Dadi nabi ku ya ana sektine, dadi nabi ya ana napa? Ana sektine. Dadi jotos apa? Berhala tangane ora lidah sing pecah niku berhalan. Dadi nabi ku ya aneh. Dadi modele iki model-modele. Ala tak kulun boyo mangan sira kabeh. Faragha alaihim faragha mongko nuju Ibrahim alaihi mengatasi alihah durban kelan mukul bil yamin kelan tangan tengen. Bil kuwati kelan kekuatan fakasara mongko mungkus mecah sapa Ibrahim ha ing asnam. Dadi jotosane Nabi Ibrahim pahatan saka batu napa? Pecah dia jen sakti Nabi Ibrahim. Tapi buat nanti rakat teng gunung kawi buat nanti macam asli sakti kan. Mana buat aku yuk konti dukun ni sobo yuk Nabi kok dukun buat cakap sembrono. Fabela kau kau mahu miman roa. Fabela kau mengkotu mako apa ikilah kasur Ibrahim kau mahu peristiwa dek ne jatuh si berolo sampai ke kaumi miman sanggeng wong roa kang ningali sobo manhu ing Ibrahim. Fakwalu mongko podo madep sopo ngake ilahi maring Ibrahim yasifuna khali kesusu kabe maknanya yasra'una tegesi kesusu kabe almasya atau yusri'una tegesi nyepetno kabe almasya yang melaku
Atau yasrauna geganjangan sabah almasya ing dalam lakune niku sami. Faqalu mongko padha ngucap sapa kaum Ibrahim lahum maring Ibrahim nahnu na'buduha. Nahnu te kita na'budu nyembah kita ha ing asnam wa anta khaliti sira taksiru mutasiru ha ing asnam. Kala dawuh sapa Ibrahim lahum maring kaum wabbihon hale wong sing melehno sing mencerca atau menyalahkan atak buduna matan hitun. Atak buduna nata nyembah sira kabeh mak ing perkara tanah hitun kang memahat sira kabeh. Sesuatu yang kamu pahat kamu sembah sendiri nal hijarati sange watu wa ghairiha lan liyane hijaro. Mbok pahat asnaman khalid dadi berhala. Toh wa wa khalid te awai khola ko gawe sapa wa kemi sira kabeh wa malan gawe perkara tak malu nak kang gawe sira kabeh. Minnaktikum saking napa pahatan sira kabeh wa man hutikum lan barang sing mbok pahat sira kabeh. Pak Budu mongko nyembah sira kabeh hu ing Allah. Wahdahu halis siji ni Allah. Wa ma te ma yumasdariyatun bangsa masdariya wakila musulah wakila musufah. Qalu mausufan sing disifati wa qalu padha jawab sapa kaum Ibrahim benahum antaranane kaum Ibrahim piyambak ubnu lahu bunyanan ubnu utawa ibni bana ya ibni binaan wa mabnan fa wa banin ibni ibnu banguna sira kabeh ibnu banguna sira kabeh lahu maring Ibrahim kowe bangun bunyanan ing bangunan famlauhu mongko ngebaki sira kabeh ing bunyan khatoban ing kayu bakar wa at drimuhu lan ngurupna sira kabeh ing bunyan binari lan roko utawa bunyan lan geni fa idzal tahaba mongkane anis mulat-mulat apa bunyan bunyan sing dikai utawa fa idzal tahaba mongkane anis mulat-mulat apa khatob utawa bunyan sing dikai khatob saing mawon fa'alquhu fil jahim mongko ngeculno sira gua sira hu ing Ibrahim fil jahim ing dalem geni sing banget panase ain nari tegese geni asa didati kang banget panase. Faradu mongko padha ngarepna sapa wong akeh ing Ibrahim, bi ing Ibrahim kaitan ing rekodaya. Bil kaihi lan buah Ibrahim finari ing dalam neraka, itu hulikahu. Supaya ngrusak apa nar utawa mencidraya apa nar utawa mateni apa nar ing Ibrahim. Tapi faja'al namo gegawe ingsun gum ing wong akeh tak gawe al asfalina ingkang kecelik kabeh. Ail magurina tegese ingkang kecewa kabeh. Fakhoroja mengkomiya sopo Nabi Ibrahim minan nari sangin rokok saliman hale wong sing selamat. Sangking api saliman minan nari sangin api saliman hale wong sing selamat. Waqala lan dawa sopo Nabi Ibrahim inni dhahibun ila rabbi. Ini saat temen ingsun dhahibun wong sing budalan ila rabbi maring pangeran ingsun. Emu hajirun tegese wong sing pindah ilaihi maring rabbi min daril kufri sangking daerah kekafiran. Sahadi bakal nunjukno sopo wani ingsun. Ila haitsu amara sekirane perintah sapa ni ingsun sapa Rabbi. Ila haitsu amara. Tumeka yen to perintah ni ingsun sapa Rabbi pengiran ingsun bil masiri kelan perjalanan ilahi maring ikilah daerah wau. Ilahi ai ila muhajirin gon hijrah ingsun. Wa wati al masir ilahi wa asamu negara Sam. Sani-sani Syria ni. Falama wasala Syria, Palestina, Lebanon termasuk Israel niku riyen namine napa? Sam falama wasala mongko semangsa itu mongko sapa Ibrahim minal ardil muqaddasati maring bumi sing disucikan kala dawuh sapa Nabi Ibrahim Rabbi habli Rabbi dumara insun hab kula aturi paring panjenengan li ingsun waladaning anak minas solihin saking wong sing saleh-saleh kabeh. Fabasarnau mongko nyenengno ingsun hu Ibrahim bi gulamin kelawan siji bocah halimin kang akeh welase li hilmin tegese kang duweni welasan kasirin kang akeh. Falamma balagha mongko semangsane tumeka sapa Ibrahim falamma balagha mongko semangsane tumeka sapa Ghulam ma'ahu sertane Ibrahim tumeka asaya ing iso mlayu ketika mulai iso jalan ai ayas atekse ento lumaku sapa Ghulam ma'ahu ma'al Ibrahim wa yu'inalan iso nulungi sapa bantu sapa Ghulam go ing Ibrahim kila balagha sapasinin umur 7 tahun wa kila salah sa'asrata sanatan umur 13 tahun. Ketika Nabi Ismail niku umure pinten 7 tahun, wakila 13 tahun. Kala dawuh sapa Ibrahim, ya bunaya. Wa ana ingsun ini sak temen ingsun aro iku ngipi ingsun. Roa itu tegese ngerti ingsun fil manam ani sak temen ingsun adbahu nyembelih ingsun ka ing sira. Aku ngipi nyembelih kuwi. Waru yal anbiya utair ngipine pira-pira nabi ku hakun mesti hak. Wa faluhum ta pira-pira prilakune nabi bi amrilah kelan perintah Allah. Jadi ngipinnya Nabi Uhaq, kena ngipinnya nyembelih anakmu rasa sembelih ngawur. Iku suara orang wahyu blas sih, kena mas. Iku orang frustasi, kena. Sampai ngipin nyembelih bos. Anak. Fangjur mongko angen-angeno siro. Mada ing opor taro berpendapat siro. Lafat taro menaroi sangi lafat roi.
manane sawarohu tegese ngajak musyawarah sapa Ibrahim Ismail liyanasa supaya areng nggih kuna manane areng supaya nyaman sapa Ismail bidhabhi lan den sembelah wayang kota lan nurut sapa Ismail amri krana perintah bi bidhabhi. Jadi diajak rembukan biar siapnya disembelih itu dia ikut rembuk setuju. Jadi ganjarannya ra sekedar Ibrahim tapi Ismail ikut dapat pahala karena diajak rembukan ikut apa? Setuju. Lah ikut setuju berarti beliau ikut ikhtiar setuju dan itu nambahi ngamale Nabi sinten Ismail. Kala dawuh sapa Ismail ya abadi, pokoke anut kaul sing darani ku Ismail. Sajane ada juga kaul sing darani ku Ishak. Tapi kita melok partai mayoritas mawon rata-rata bilang sing disembelih sinten? Ismail. Padahal rata-rata ulama sing top-top darane Ishak. Tapi ning Indonesia agak populer kan. Ismail wa Ishak. Ismail wa Ishak. Ishak wa Ismail. Dasar atau ngaji. Jadi sebetulnya perdebatan ulama itu lebih mengarah ke Ishak sebetulnya. Tapi mainstream kita di Indonesia itu lebih ke Ismail. Ya ora usah mikir kok takok alasane. Karena ya kita Ishak tenan. Tapi yang terkenal Ismail Ismail. Darani ki goblok malah repot. Ismail umumnya wong ngono, Ismail ya. Ismail sing jelas ora jono ana wis angel to. Angel panjenengan apa ya? Begini ya logika saya terangkan. Kitab suci itu kan 4. Tapi yang punya cerita samawi itu hanya 3. Zabur itu enggak. Zabur itu hanya mau idoh. Jadi tidak ada apa? Keterangan itu. Kemudian banyak ulama yang meyakini itu Ishak. Apa? Ishak. Tapi kita ikut apa? Yang partai siapa? Partai siapa? Ismail. Nah, kenapa kita ikut Ismail? Ya sudah, karena Ismail. Ya sudah karena Ismail. Tapi rodok panjang lho. Mengke kula ceritani. Jadi nopo nggih? Ya sudah padha ra roe apa dadi repot. Di kitab-kitab Taurat dan Injil itu memang keterangannya itu Ishak Adzabi. Apa Ishak yang berstatus disembelih. Tapi kita sudah kadung kadung Ismail mungkin kalau terang. Dawe Ismail kula enggak anut Ismail mawon daripada melok partai minoritas gak pemenang pemilu malah repot. Sata jiduni bakal metuki panjenengan ingsun insyaallah menasabirin ala dalika ing atase tabhi. Falama aslama mongko semangsane siap-siap nurut sapa Ibrahim lan Ismail. Khoda'a tegese nurut sapa Ibrahim lan Ismail wang qoda lan tegese nurut sapa Ibrahim lan Ismail amrillah wa tallalan wus napa ngiringno napa merebahkan sapa Ibrahim wa Ismail jabin maring mbot napa niki pilingan. Mesti diterlentarkan tapi posisi kados madep. Kok tak mati lho wong mati. Wong mati itu kan bubuknya pakai jabin, pakai apa? Ini lho bahasa Arab ini namanya apa? Jabin apa cara Jawa kowe? Pilingan. Lah jadi nyembelih Ismail mboten kados nyembelih ayam niku mboten. Sampe nak nyembelih wedhus madep ndi? Sirahe madep mripate dhuwur apa miring? Miring mau ditekuk. Masa iso miring? Piye nyembelih wedhus piye? Masa iso? Lah terus pedangnya nak nabrak awak iku. Kasopan. Kakak, iki misale wedhus. Iki wedhus, terus piye carane? Hah? Lah jadi penanggilan terus pedangnya piye? Gak kena lak tanah. Iya, dilepas sih. Lah kok ribet to? Ganjil. Yakin ya? Oh, itu cukup. Tenahan. Sapi ya mana sapi? Gak gampang ini toh. Apa buah cok ono buah dulu. Ngene gak? Tenahan kok gak meyakinkan ya. Iya. Via sistem Mustafa sistem maju dan awak ada sistem. Via sistem apa? Mesti sistem dalam bahasa ni. Via. Ia kan beli lebih gampang ya.
Ketau nyembahin. Kok tau dia wedus ngono iku. Mbah pokoknya ini kayaknya bayangannya itu apa? Ismail itu diterlentangkan dengan apa? Pilingan, berarti kan posisi apa? Miring, jadi orang apa? Orang rebahan ya. Esor ahu tegese kenapa? Ngerbahno sapa Ibrahim dan Ismail alaihi alal jabin apa? Pilingan walikul insani lan iku tetap ke desa ben-saben musa jabinani utai pilingan loro benahuma kang ingu antarane jabinani aljabhatu utawi gaduh, jadi kemana iki pilingan satu, pilingan dua, diantara dua ini ono ono jabah. Maksudnya Imam Suyuti khawatir kayak gak paham mulane nerangno itu. Dan kekhawatiran itu terbukti aja nara diterangno ora paham mulane dene nerangno. Jadi walil insan napa jabinani benahuma apa aljabah. Wa kana lan ono podali kamu kono kono peristiwa iku bimina ono ing mina. Wa amarro lan nglewatno sapa Ibrahim asikina ing napa peso ala halkihi ing atase tenggorokane Ismail. Ismail Ismail ya. Falam takmal mongko ora iso bekas sapa peso sean babar pisan bimanin sebab ana penghalang minal kudro al ilahiyah. Dadi Ibrahim bener-bener nyembelih tapi ora tedas karena ada manek minal kudro al ilahiyah, ada penghalang dari kudro tuwa. Wa nadina ulang ngundang ingsun ing Ibrahim ayya Ibrahim qad sadaqtar. Teman-teman sebenarnya bener sira aru ya ngimpi e bima tekse kelan perkara. Ate ta kang ngakoni sira bi ing mami mase perkara amkana kang mungkin apa maka ing sira aru tapi Ibrahim ngene wis cukup. Ora kasil nyembelih lah wis cukup. Dadi gaya nyembelih wis cukup, ora perlu kasil apa? Nyembelih. E yakfi tekse cukup kang sira padhali kamung kono-mengkono dabku. Senajan to ora kasil terpo tong fajumlah tu nadi nabi ku jawab pun jawab lima maring jawab ulama jawab lama bisa ada tilawi kelan nambahi wabu lama aslama watallahu lil jabin to falama aslama watallahu lil jabin inna kadalika kama jazai kana jil muhsinin le anfusi maring awak dene wong akeh binti salil amri kelan nuruti perintah bi ifroji sidati tak kei terlepase kerepotan anhum sanging ah as-solihin to anhum sanging al muhsinin. Inna hadza satamniki idzabqa al-ma'mura baiku lahu wa iku al-bala'ul mubin coba sing gedhe il ikhtibar tegese ujian adzhiru kang zahir. Wa fatena ulan genteni ingsun nebusi manan genteni ingsun hu ing Ibrahim al-ma'mur bil dzabqi. Yani ki wa huwa Ismail au Iska. Ki kan gak tau krungu ta anak khilafe ana Iska. Sing disembelih wa huwa Ismail au Iska. Di Indonesia kan gak kebayang ada khilaf siapa? Ishak, hampir semuanya bilang apa? Padahal ini jelas sih, wahua Ismail au Ishak. Kawalani ikono pendapat lur. Jadi kalau wajah, gue aja kaget. Mas kadung jadi gaya di sorok, saya kaget. Kawalani wahuma mabniani ala kolaini akhoreini hal Ismail akbaru au Ishak. Ayo Ismail be Ishak tuh nanti. Gue tau ngurusi KTP ini apa? Ya? Esa, kau tuan dihen. Wah, oh, paling pintar isu ruhen. Dengar kan kau kalah beruhen. Jadi Mustafa tu masuk? Esa, jadi kau tu. Lah kau tahu tanggal kelahiran ni. Mus, Ismail ibu esa macam ni. Hajar, nak Esa, Sarah, Ayu ni. Ayu kafir, tidak. Jadi bojone Nabi kudu ayu. Ayu ndi Hajar Sarah.